Masih bersama Juragan Boyo. Dan juga untuk malam hari ini kita tampilkan Renggo Budaya. Yang kita tunggu ada Turonggo. Saya. Ya. Ayo lo. Kowe tak jahat. Untuk selanjutnya. Sayo. Selanjutnya setelah Arda. Prisma. Ayo. Prisma. Sing saya, sing Arnasito. Prisma lagi. Emon sing hati-hati ning Remon lho iki. Awas. Kobar. Ya iki lho sing hati-hati lho, Ger. Bocah mikir alas kena pencut. Hati-hati awas sanggule lho. Halo, piye iki? Maksudmu ki piye? Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Loh, Niki loh. Lah tumpahanku ndi? apa? Tumpahanku. Loh. Saman kok. Loh, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku sing numpaki aku. loh. Iku tuh grupku to. Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sama sik engko. Loh. Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. Lho wayahku kapan?
dhewe-dhewe. Sampeyan lak jatah nyanyi to? Capek apa ora? Capek. Istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lah mong sapa mong sing ngongkon aku numpak iki meng? Lah iki menjereke grupku aku melu kene aku. Melu ngendi? Kene. Aja. Nyapa? Iki ambune lebus. Hoek. Kene. Hoek. Saman melu aku, tapi engko ngono ya. Iya. Saman duduk sik kono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Ta? Iya. Mik sik, sajake kan tas nyanyi kesel. Iya. Nah, saiki nang kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lah tekku ndi? Lah kok tak nunukne truk tebu kono lho, Mbak Panggung. Mangga kok tekku ndi tekku ndi. Bingung aku wis kadung ready kok. Hah? Wis kadung ready kok. Wis ora apa-apa engko neh. Engko ya. Iki sik tak sik tak om dhisik iki ya. Iya. Om. Ya Om, omplung. Omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bedho ngengkel jaran lho iki iki. Ngelingi anak iki nang mburi. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jaran. Kene. Kene. Gek madhep kok ngetan barang ngene bokong isine kono ora sopan ngono jenenge. Ya piye jenenge jaran kowe parkir to, Mit? Kene. Tengah. Kene, iki kene. Aku ngendi? Ono. Ngendi kowe iki? Jare kene. Kono lho serabah kono lho. Kowe teko Kono. tenanan. Sing apik. Ya oke. Persani masyarakat Banaran kene iki ojo isin-isin. Banaran. Jaban. Jabon. Jaban. Iki yo kler. Iya. Ngene iki lho. Aku iki saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Coba kene yo mesti iki lho. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Mendah. Wah, mboten percaya niki kula 7 tahun yang lalu nggih. Teng Indomaret mriku nggih. Tenan po ora wi? Tasik kemutan apa mboten? Nggih to? Boten lho. Kok yo ora nanggap meneh. Kok yo sik iki. Iya. Wis, kene toto sing apik. Siap. Nah, wis. Kono. Iki, Mbak. Mikir tiwekne. Nah, wis. Ngene kan ketok bagus aja lek disawang kok kidul kena lho. Ngerti ora we? Glika-gliki tuwek dhewe. Sewu. Awas sing ngati-ngati yo, Ker. Salatullah salamu
maksude iki? Sik. Mbok sing padha karo kancane to, Mit. Ante merak kesimpir ledak ledak merak gadang nyape peran asa sundir cinde amore rekopi raja zaman ratu wilis Yo. Iya. Yo. Lo. Ya. Au. Ya. Rayetno sing ati-ati. Renggo budaya. Yo. Ya. Ya. Au. Ya. Waduh yo. Yo. Sing apik to, Ger. Ahe. Ya. Ya. Lolo. Ya. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Lo, buka Siti. Buka Siti. Lo. Buka Siti. Buka Siti. Wis diadepi wong telu aman. Oh iya, tengah, Rizpi tengah. Dhisik sapa iki? Oh iya. Sika Janji tresno disakseni Litan ing tengahing wengi Hati kanan asmara Gusti kula paring Ayo,
ya. Yuk. Esek-esek. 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 Yo, yo. Ya. Esek-esek. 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 Yo. Ayo. Ya. Ya. Aso. Ya. Yo, ah. Yo. Lo. Yo. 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 Ya. Yo. Wah. Hidup. Wah, yo. Terus ya. Waduh. Nah. Ayo. Ah. Woi. Padha rasane iki. Wah. Ya. Yo. Waduh. Wah. Yo. Nah. La. Kayak ngono kuwi. Langsung jadi patung. Ayo, Maya Mumet karo Zeto. Wes. Yo, sing tenanan. Wes. Yo kono. Woi. Nah. Oh. Iki aku mau jan dadi tenan apa ora? Biasane lek keri ngene iki aku mesti mau gejak guyon. Dadi, sik saurunge perangan dhisik aku ngelak metak ngombe dhisik. Dadi engko lek bar ngombe adek perangan. Yo, dadi tenan yo. Hah? Yo, piye, Bu? Anu kula ngombe iki ngono lho, Pak. Kualik. Sorry. Serius iki ya, tak ngombe sik lagi perangan. Nggih, kula dadi nggih. Saestu niki mengke kula. Kula dadi. Aja dijak guyon. Kok kadung aku kerem tenanan dijak guyon. Ora, aku yakin karo penonton kene iki serius. Lah dhewe ndadi ya ndadi ben ketara sakral. Tenan yo. Iya no. Spesial. Iya, Spesial bengi iki. harus. Harus. Yo. Ayo dadi. Ndak gletakno. Ndak jar ngombe. Ora. Ngombe sik. Ora iki. Kesehatanmu. Alah dene demetku wis muntut-muntut. Ayo.
Yo Mas. Yo. Mas. Woi. Lah. Wah. Mas. Yo. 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 Ah. Ayo, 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 ayo. Woi. Lo. Ayo ngono kowe. Demet muntuk-muntuk mau. Ya. Wah, awas. Waduh. Kabiasane kok ngono. Lho, hele, nek mendak tok ra krese. Ya. Ora enek variasine blas. Salto Den. Loh, penontonnya ngerti loh. Wayah iki mang nyapo. Lah aku salto awakmu ya susulen salto belakang ngono lho ben ketara wel. Lek kowe salto, Oh, aku salto. oke. Buri deleng-eleng. Oke. Yo, Salto mburi ya. yo. Oke. Keren. Ojo sini. Yuk. Ayo, jeleng-eleng. Salto buri. Ya. Wes. Ya. Waduh. Ya, ngono. Awas, genten. Woi, lo, nanti kena bang. Loh, piye ta bocah ki? Salto buri. Piye ta to? Jajal, susulan kae. Dek. Mosok perkataanku tasik kurang jelas toh, Bu? Hah? Salto buri. Ayo aku wis salto nang mburi. Lho maksud iki ora neng buri, ade pentas neng panggung kene yo duduh ning kualitasé adewe, Met. Kualitasmu apa? Yo kowe mau Salto. Oh. Halah. cangkemmu. Cangkeme membran. Wah, mboy kok corong. Oh ngadak salto mburi ngono mek pamere nang jabon kene. Kowe wis salto mburi? Yo wis minggir ana. Andak salto mburi. Karek ngomongnya aku apik-apik. Met wayahe atraksi salto mburi. Lah iya, aku ki ngomong ngono apik-apik, ora usah dadak obok-obok cangkemku. Ngomongnya apik-apik ngono apa ora iso kowe? Ayo. Nyapa rasa ngece, raine rasa ngece. Malah tak setrumne tiang wifi iki lho. Kowe wis salto apa urung? Berarti iso? Iso salto ora? Berarti ngisir ono. Karek ngomongi nggih Bu nggih. Met, iki engko lek arep dadi salto dhisik. Ngono ta? Ngono ki lah aku wis paham asline. Piye? Wik ngene lho. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Apa-apa njaluk tepuk tangan. Wes. Geraknya anyar. Ora lho. Kowe nyapo dadak nyepet. Kok dadak nyepet udeng lho. Kuwi jenenge ngono penampilan fashionable. Ngerti ora kowe? Kudu perlu ya nyepet properti ya kudu perlu. Yes.
Modelmu lah. Tenanan Met. Iya. Oke. Serius. Polain loh. Aku wis mikir loh. Boy, waduh, kaya ngene lho. Demi teh kadung mencong. Terus. Yup. Ya. Wah. Ngapunten, Bu. Niki menungso setunggal niki matane rada pice. Aku wis minggir. Lah mok tepangi malah kayak resek. Yo ndak gitu, Met. Aku yo tak siap-siap dhisik. Jadi harus ada prepare. Ngono lho. Yo. Yo. Urung apa-apa wis ngene dhisik lho. Wis keak dhisik lah. Napa? Lah terus? Lah. Ya aja lho, Met. Ditabuh. Perangan iki urung wayahe dhewe ngentek-ngenteki wektu iki adang perangan dadet des ngono lho. Selak keri aku. Tuh, kan arep perang. Kan arep perang adewe. Kan aku prepare jurus. Jurus apa? Tapi Arep perang ki sing gagah. Lho. Lho. Lah kowe malah koyo pitik arep kawin ngene. Sing gagah. Koyo ketoprak. Prak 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 judes. timbangannya aku resiko. Wes gerak lambat aja ben wong-wong ben roh. Oh, gelak lambat. Heeh. Anu, selamatan. Slow motion ini korek apa piye? Slow motion. Ya. Ah, cek tak waya babak timbang aku mau samplok neh. Dadi lek aku wis wayahe mukul, awakmu kudu ngindar. Heeh, sebalike ya ngono. Lek awakmu mukul, aku ya ngindar. Heeh.
Wis paham ora? Ya. Aku yo gak kowe. Gila aku suwi-suwi. Emang malah kok nyabek, iki nyalat-nyalat ngene. Malah kok tekek kowe. Semayanane piye? Lah, ya Ujung-ujunge perangan. piye? Sopo sing menang bakal ngolehne lho. Sopo? Doro Ayu Putri. Payah. Ya toh. Ayo, perangan yo. Perang. Engko sing menang oleh Doro Ayu Putri. Oh iya, Pak. Sik met. Saurunge kita apa olehne kae. Heeh. Aku pengen sik to, enek sing ganjel dari personil kita, Met. Apa? Sik. Mungkin dari penonton, kaya awakmu. Kan wis ngerti, iki sapa wis ngerti. Alah. Kan wis ngerti. Alah, mbok to ngerti wong jabon kene iki Lah. aku sapa ki ngerti. Ngerti. Ngertos nggih? Lah, ngerti. Mergane nyapo? Nyapa? Pemean kene iki sing entekne aku kabeh. Lah. Kowe iki Paling malah pemean. ninggal lelek kowe iki. Maksud kula, Heeh. kaya awakmu aku kan wis ngerti. Personile jengki. Iki yo wis ngerti. Yo, nyuwun sewu. Ganti iki. Iki sapa? Ha. Iki kan wis genah. Wis genah. Emon Solomon. Wah. Iya ta. Ngerti. Lah lek iki. Salah satu personil jengki ya iki. Iki yo ngerti. Wah, iki barang ya wis genah Iki ngerti. wis genah ngerti. Iya. Aris Tong Bajul. Iki. Iki yo wis ngerti. Nah. Ya ta? Iki ngerti ora? Ya wis ngerti, aku yakin wong-wong wis paham. Arya Komar PG Mojo Panggung. Wah, Ngerti? Penggane karo gula. karo gula. Ora. Manis ya ora. Lah terus? Malah dirubung semut iki ben boleh. Ya ora. Lah, sing aku ganjel iki salah siji. Met, salah siji diantarane adewe. Hah. Sik. Ini Mas. Kowe nyapo? Iki sapa? Kowe nyapo pringas-pringis ngono kuwi nyapo. Kaya Oh. ditukokne plembungane. Sapa iki kok ora tau roh iki? Lah yo aku dhewe iki ndak ngerti. Sanuke iki penyusup. Heh? Penyusup ae sanuke. Penyusup piye? Piye? Dawam. Iki. Wah. Gawan terop. Gawane terop, Pak. Apa to, Pak? Gawane genjot. Wah, lah layak. Sik, iki rambutnya nyuwun sewu Mas ya, disilak nih. Bayo! Kowe kenal weh? Sopo iki? Alah. Tak kira lek ngerti. Iki
Ya aku mang soalnya neng mburi iki ditekoki wong kene. Heeh. Lah iki kok wong kene kok melu jengki to, Mas? Sampean ki wong kene. Lho iki akamsi lho, Mit. Akamsi. Heeh. Akamsi ki apa? Anak kampung sini. Wah, berarti ya padha kaya aku. Loh, kowe wong endi? Warmindo, Apa Warmindo? warung Indomie Indonesia. Ah. Kowe iki ya Akamsi wala iki wong kene. Iki wong kene. Lah, iki lho berarti membuktikan Ah. awake dhewe iki karo Renggo Budaya ki wis kaya dulur dhewe. Oh iya, gitu. Wis kaya keluarga dhewe. Dadi ki ibarate Renggo Budaya main, adewe yo nyengkuyung. Sebalike, iki paring asma Mas. Sinten, Bu? Arya. Pun iki KTP-ne. Tak kira KTP biru-biru. Wih, HP ngerekam lho iki. Mas Arya, nggih, leres Ibu. Sumerep to. Arda. Oh, nggih. Ngendi Arda? Arda. Arda iki lho. Wis Mas kenal Arda wong ki lek kene. adewe main nang ndi mesti ngetutne. Iya no. Ya ta Mas yo. Dadi yo sebalike. Jaranane Mas Arda, adewe yo kudu melu nyengkuyung. Saling bantu dan saling melengkapi. Betul Lho. sekali. Nabuh iki iso. Wah, domong. Joget iki meng tibake yo iso. Wah, niki lek ubo ngendang, Bu. Saestu Mas Arda niki pun semerep nggih. Mas Arda niki lek paham, ngendang, wah masalah. Bar didol kendange. Tak kira lek nunjuk nek Yo kualitasnya. apik, kualitasnya apik. Ngene Mas Yeto, Ya. bengi iki ki awake dhewe ora dhewe. Ora dhewe. Keluarga besar Renggo Budaya iki nekakne artis-artis sing luar biasa. Tenan nih. Lah. Apa sing ning mburi kuwi? Iya no, Bro. Bahaya. Wah, lek mencorong koyo ngono mosok ora ketok. Wah. Jaluk kana. Jaluk anu Aminor, Mas. Mas Aminor. Wah, lah iki wis wayahe wonge, Mit. Lho. Wis wayahe wonge lek ngene iki. Diceluk sing apik. Joaris, kene Joaris. Kene. Joaris karo Joemon iki paket lengkap. Nek turun go jengki iki harus ada. Ndak oleh iki ndak ada, ndak boleh. Ya apa aku mau celuk bareng. Baik. Situ demen iki, Met. Hadirin suale melorot. Saya MC. Yo di MC ini bener maju. Oh iya, iya. Kita tampilkan bersama-sama artisnya dari Jawa Timur Indonesia. Wes. Wes kayak MC tenan Kayak apa? MC ya, kayak MC orkes iki. Oh, MC. Aku asli MC nyatuan. Neng omah ki MC aku. MC tenan. MCK. Apa kuwi? Ki ngene. Beda. Halo. Wah, siap. Ngelumpuk kabeh. Piye? Piye? Rodok ngendi? Enek Oke. ting rodok rono, kuwi membahayakan awakmu dhewe lho. Iya, siap, Pak. Sopo iki? Loh, alah. Yo terusno, kuwi ben Artis yang sudah tidak asing lagi di warga masyarakat Tulungagung. Ada siapakah dia? Mari kita sambut bersama-sama CEO yang menyamar asli iki sih. sebagai siapakah dia? Inilah dia. Saya Mas. Asik. Sik. Asik. Asik muwi. Udu iki. Lah aku yo kepikiran masa iki. Sing kae lho. Iki ki engko. Lah iki nyapa kok metu? Loh, lempo, sapa sing nyelok? Ora ro. Sampeyan nyuwun sewu, ngene, mriki. Nyuwun sewu. Sampeyan di sini dulu ya, nanti dipanggil. Oke, siap. Masalah. Rambutnya kayak arum manis. Kuwi iki kan kekinian iki. Eh, Disemir modern. semir iki. apa? Kok cedek kayak arum manis, basa aku rene kok adoan Apa? kayak sepet kelopo lho. Ya ora to. Yo, iki lho, sing iki lho. Lah iki to. Iki.
Mana? Ya wes. Kono disepot ben gelem ngadeg CEO kayak. Oh, alah, lanjut kayak mau, Mas. Ayo Mas. Inilah dia. Ho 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 ho. CEO yang menyamar menjadi presiden. Wah, wah. Tak kira lek awal mau. Wah, iki lho wonge. Hei, hei, oh. Hei, hei, oh. Hei, hei, oh. Hei, hei, oh. Jos. Ha, ha, he, he. Jeru lho yang nek 2 meter lho. Ngawur iki. Ayu-ayu kok PC. Iki jeru lho, kok arep bablas iki lho. Bates Sini. Aku nginceng, Mas. Iya, aja inceng-inceng kene lho. Sampeyan ning kene, batas iki sampai sini saja. Sampai sini Jangan- ya. Oh, sini ini. Iya. Jangan maju. Lah sing sini enggak boleh ya. Enggak boleh. Sini enggak boleh. Oh, Apalagi iya. sini. Hati-hati Mbak, iki 2 meter nanti kalau jetus. Ya, Paham ora? Lah wi. Loh. Kok lek moro ngetan ono piye ja? Sopo sing tanggung jawab? Ngetan ki nang ndi ngetan? Lho ngetan. Pasar Ngemplak. Loh. Sik ngetan meh. Perawatan rumah sakit lawas. Ngetan meh. Semuket. Kurang titik. Semak. Iki kok ndak Siapa paham to. nendi to iki jane? Sing tak omong iki rumah sakit Iska. Nek Wah. Ceblok kene iki lho bahaya. Oh, lah yo iki lho tak omongi. Maksudku aja maju-maju. Lah ya sampean iki lho Mas, awang aja maju-maju rono kok. Lah yo. Sampeyan. Oh aku toh. Wah. Batasnya aku sampai wis ngerti. sini. Aku ngerti batasnya sampai kene kok. Sama Lah ngerti iya. gak? Ngerti gak? Wes paham. Paham. Ora paham ya sampean dhewe toh. Kok kabeh lo paham. Lah yo. Nyapa? Sapa? Bolomu sapa iki boloku? Rene Oh. rene. Iki boloku. Bocah kuwi Oh. rodok, Mbak. Piye ya modelnya kok ngono ya? Heeh. Lah ya kok ingah-ingih ngono ya? Wes tuwek elek. Lah ya. Tuwek iki janan. Elek ngentutan. Ye. Piye? Aku nyapa? Ngentutan. Tuwek. Heeh. Elek. Iya. Ngentutan. Wis lengkap pokok. Loh, atrah iya. Tak kira lek belani wong dhewe. Oke, kita di sini ya. Batasnya sampai sini ya. Oh, aja maju-maju. Ya. Ngono lho. Bahaya. Iki meng sampean kan Siap, gerak. kayak koyo kereng bar. Siap, Mas, siap. Hei. Iki lho, Pak. Aku siap, oh, Pak. Mosok iki siap. Oke. Ngono, Pak. Lho kowe iki sing ning sandinge ya tulung ngomong ngono to, Met. Anu, guys, kalau siap kita harus tegas. Ah, Wajahnya tegas. Enggak boleh senyum. Anu, biasa enggak usah anu koyo parutan kambil. Dosa. Siap, gerak. siap. Sing ngomando ben mbak iki adewe ben manut. Ya. Piye to jane iki sidane sapa komandane? Oh Sapa? sampean. Lho jare cah-cah mengaku kok. Aku ya, tenan lho. Ben beda dhewe. Tenan lho, aja dipek lho. Ya. Siap, gerak. Lancang. Atas, gerak. Lho, iki anyar, orang ngerti toh? Makane toh Mas sekolah Mas. Sama gak tahu sekolah toh? Lencang atas sih enek Mas. Bayang no, pesawat lek gak lurus iso ceblok. Iya. Makane lencang atas. Atas. Oh. Ya toh, balik. Balik nih. Siap, gerak. Lancang. Bawah, gerak. Sik. Met. Iki nyampe toh iki kok ngene. Wo. Hei. Iki lek kok nyeluk penake piye? Mas apa? Bas. Bas. Lencang bawah. Bawah tau, Mbak? Iya. Bawah enten. Ora usah ngedet malah kayak pedet kowe. Gini, lencang bawah. Des. Nah.
Ah, lencang bawah. Lah engko baru no enek lencang atas ya. Kedengeran ya? Heeh. Ya. Balik-balik ono. Dirungokkan ya. Dirungokkan. Oke. Siap, gerak. Siap, Mbak. Siap. Lancang. Kanan kiri gerak. Sudah? Oke ibu-ibu. Oke, lencangkan tangan semuanya. Tangannya dua. Ya. Oke, yuk. Manam jupan, tua, gapat. Manam jupan, tua, gapat. Yuk, munyer. Stop. Ya Allah, apa ki? Stop. Anu met. Sampean ki tuwek-tuwek lho, Mas. Aku Kaya ya lagi- manut karo cah cilik nyapa to jane. Aku ya lagi kroso. Kroso piye? Dihapusi kuwi lho. Kamu sih piye? Hei paro diketek ngono kuwi. Lah kowe yo manut tae wong ditabuhi kon menyerap ngene. Ini, Aku komandan saya ambil alih. yo ngono. Kembali ke tempat masing-masing. Wis kok tenanan iki rek. Komandan ini. Ora krungu to kowe iki ra krungu dirungane. Layet. Dan sekali lagi ben jelas. Piye to? Piye to? Sumpah ndak krungu aku. Siap. Siap. Oh, siap. Siap ora? Siap. Ini siap. Siap. Ya. Siap lek lencang depan ning engko ae. Siap. Ki nyapo lencang depan. Siap. Aku malah riakku metu. Kowe lek arepe mutahi ning mburi ngono lho. Kowe iki tak abani. Apa Mas? Istirahat di tempat gerak. Sing genah artikulasine iki sing genah. Istirahat di tempat gerak. Gerak. Nah, gerak. Ayo. Ora genah. Wow. Piye? Sing genah. Sik piye? Napa? Koyok kenapot RE King. Sing genah. Met. Istirahat di tempat gerak. Baik, malam hari ini kita akan membawakan sebuah lagu yang terbaru. Jadi kalian harus berjoget sesuai dengan irama lagu yang ada. Harus manut memperhatikan dari instruktur senam kita. Maju instruktur. Nah di sini. Hop. Nah kalau tidak ada yang manut dengan ini jogetannya. Kek. Iki rambut apa kobot? Hei. Sepet. Ya, ini Mbak Rinvi sini nyanyi. Manut instruktur dari sini. Oh, ngono. Kebablasan. Met. Kono lho, Mbak. Lah ora di stop. Iki tak jogone, kene tak Sini jogone. ya, sini Di ya. tengah. Ayo, kita Tengah ya. manut dengan instruktur kita hari ini. Oke. Ya, oke. Ayo, sareng-sareng renggo. Bu, do, yo.